Logikanya itu sederhana tapi nggak bisa dibantah. Orang yang punya akal karena sadar ini wilayah Allah, semua milik Tuhan, itu dia tiap hari berpikir besok Allah akan melakukan apa. Begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono duit. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga tak bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong larat duit 20.000 apa digo belanja, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewi, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat modenya yang produk beli. Makanya sekeringnya, kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikei wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ke jogeman seudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sisuk, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedang mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit sing taruhane go beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisinya KI. Tapi ora tau kena tarian ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun, wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, uang ra mampu jenenge mustahil berantuk coba wajibno urun, paham ya? Wah, aneh itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat kan urune podo, jadi tertib. Nah, cara pemimpin tertib, wong melarat jenenge mustahil berhak meneri, malah wajibno urun. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'aluna kama yunfikun qulil afu. Afu itu luwi. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai, untuk engket. Kadang aku nyeluk ruhin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak pon moro. Kan sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap. Mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat. Nak hari itu enggak kerja, nak ira mangan.
karena khidmat saya anaknya ramangan mergo kerja nih. Padahal aku wis bakasane selera, mau terima kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang gak wajib. Dadekno santriku meninggalkan barang sing padha-padha ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih khusnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek khusnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Jadi kalau baleni malih. Nah ono fatwa alha kata sapa alha kumut takasur. Iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Nare dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa juga terbuka. Nake fatwa juga terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayat yaumin biyaumin, nggak rano haji, rano zakat, rano uang, kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafaroh al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi ya, wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamiri syari fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar nyanyian sing mergo metik apa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi ra semua. Awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Jadi uang kudu mikir. Ini penting kalau atur. Jadi uang kudu mikir. Kalau agama itu kudu dipikir. Yono alhaakumut takasur. Tapi yono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang gelem ragilem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Karena saya uang raleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh cukup men berkumpul donya, aku di ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah jadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risih, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya, terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama yang min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten
Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Pancen yo isep tenan bae pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, dia main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridé iku do nangis. Ngomong, masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi cerita tinggal mulai masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaik. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh jangan, hari terbaik dia mbok songsong dengan cara terus sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang satu saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbak Makhrus ngono dhewe anake mbok musik bae iki ceritane Gus Imam terane Mbak Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono ae apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa'u syirikat bil hadi bil alhani. Jadi ku wong-wong sing fa'u syirikat makna domir sani. Wong sing domir sani wis campur ning atine. Manane domir sani domir sing ning ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Gune ku jenenge domir napa? Mane kula suwun wis kowe masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pengiran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, tak balene ana wong tertentu sing ora kuwe. Misalnya ana mursyid terkenal pemain organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Pengiran. Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran api ku dibadakno apike wong main seruling. Tapi kok aja muni halal wong ben main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat karo iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Ane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Ya wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudoni piye wae ora ono. Tetep itu kelairian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetap kedhi ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalam jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaratun kese den kira-kirano apa khuludum. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalam jannah ida dakhalunal kale manjing sapa ngakeh hak ing jannah. Wa dawu hakka lan janjine Allah hakon khale bener to kelawan bener wa ada. Teksen janji niku mengake sapa apa dalika empon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa apa nahkikna sapa apa ing wa'dau haqqan kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah ala zidat sing menangan Allah ditiksedat layak libu kang ora iso ngalano ing lati apa seun perkara fayamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah
Mana nih ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Global ini malah. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Gerwong penjatran anak bojone. Tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, ngono sing ora napa saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Allah dirupane zat layak do kang orang letakno sapa lagi sean ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Maksudnya nak apa ila fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Tarona kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat ya amat itu jamu imadin itu jama lafat imadin bahwa alamat al ustuwanatu iku cagak al ustuwanatu iku cagak bahwa tidak wa bi ghairi amatin tarona iku sadikun iku beneri bi Allah amda gambar sing ora ana cagak iku mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah, tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalane istilah pangeran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita apa? Lihat. Wa al-qalanu mibakno sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasiya ing pira-pira gunung, jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamidae Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tata harroka tegese ora goyah apa arep dikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah fiya ing dalam aret mingkul lidabatin saking saben-saben kewan.